Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Bu Be? Alhamdulillah. Iki ibu-ibu enten ingkang beto buku catatan, Masya Allah. Semangatipun luar biasa. Nggih. Mugi-mugi panjenengan tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillah, para jamaah mushola Al-Fat lan sekitaripun ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngaturaken matur suwun dumateng Allah Subhanahu wa taala sesembahan ingkang tansah paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah, nikmat kesehatan. Salah setunggalipun katitik kula lan panjenengan sami wonten dalu punika saged ngrawuhi pengaosan ingkang sampun dados kegiatan istiqomah. Mugi-mugi kerawuhan panjenengan wonten mushola Al-Fat anggenipun netepi perintahipun Allah Subhanahu wa taala punika dadosaken sebab kula lan panjenengan sami benjang pikantuk ingkang namanipun husnul khotimah. Amargi tiyang niku Pak Bu, tiyang niku dipun sedakaken sesuai jumbuh kalih kebiasaan-kebiasaanipun. Niki mbok menawi rumin sampun dalem maturaken nggih. Jadi seseorang itu kelak akan diwafatkan sesuai dengan kebiasaan-kebiasaannya. Kalau orang itu punya kebiasaan baik, maka insya Allah kemungkinan besar akan diwafatkan, akan ditutup usianya dengan kebaikan. Tapi kalau seseorang itu membiasakan dirinya atau punya kebiasaan-kebiasaan yang buruk, jadi membiasakan dirinya dalam keburukan, maka kemungkinan besar, walaupun ini tentunya kita tidak bisa memvonis seseorang itu ya wafat dalam keadaan su'ul khotimah ataupun husnul khotimah, tapi paling tidak ada tanda-tandanya. Kalau seseorang itu sering melakukan keburukan, gemar melakukan kemaksiatan, remen anggenipun nindakaken perkawis-perkawis Allah mila biasanipun nggih dipun wafataken kalih Allah taala dalam kondisi keburukan tersebut. Maka kalau kita punya kebiasaan-kebiasaan baik seperti ini, salah satunya seneng rawuh, remen rawuh wonten majelisipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, majelis taklim, majelis maos Quran, majelis tadarus. Nggih, niku mugi-mugi ndadosaken sebab kula lan panjenengan sami husnul khotimah. Niku ingkang dipun padosi. Nggih. Mila nek napa niku insyaallah mila nek panjenengan sabar anggenipun netepi perintah Allah kados punika insyaallah pikantuk kesaenan. Selamat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para keluarganipun, para sahabatipun, para umatipun ingkang tansah nggih satuhu netepi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah taala, saha bapak-bapak,
kinten-kinten Ramadan kanton pinten dinten malih menika? Nen? Ramadan kanton pinten dinten? Mriki tarawih dinten napa? Rabu malam Kamis nggih. Dadosipun dinten Kamis niku sampun siam. Rabu dalunipun sampun salat tarawih. Mriki wonten mboten salat tarawih? Insyaallah wonten nggih. Masyaallah mboten kraos siam Ramadan, wulan Ramadan sekedhik malih badhe dugi. Niki termasuk nikmat napa sanes, Bu? Nikmat. Amargi kathah tiyang ingkang ngarep-arep saged manggihi wulan Ramadan nanging enten ingkang dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala perkawis sanes ngoten niku. Ada orang-orang yang di dalam hatinya mengharapkan bisa bertemu dengan bulan Ramadan, namun ternyata Allah Subhanahu wa taala menghendaki yang lain. Artinya sebelum bulan Ramadan tiba itu sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun Ramadan dugi sampun sedo. Masyaallah. Lah mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged manggihi Ramadan iki. Niki nek napa sinaosa kanton kawan dinten nek Allah mboten ngersakaken nggih mboten bakal ketemu. Kinten-kinten ngarep ketemu Ramadan napa ketemu kalih Allah. Ngarep-arep pinanggih kalih Ramadan rumiyin. Amargi Ramadan punika kathah sanget keutamaanipun. Nggih. Kathah sanget keutamaanipun. Kula lan panjenengan sami kula kinten kula yakin masing-masing dari kita itu punya yang namanya salah dan dosa. Dosane tesih kathah. Salahipun kalih Allah, salahipun kalih tiang-tiang ingkang wonten. Nggih, sekeliling kita niku tesih ageng sanget, tesih kathah sanget. Mila nek saged manggihi wulan Ramadan niku berarti kesempatan tinggi pikantuk pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Nek saged pinanggih kalih bulan Ramadan, kalau bisa bertemu dengan bulan Ramadan yang mulia, maka tentunya ada kesempatan mendapatkan ampunan yang luas dari Allah Subhanahu wa taala. Ramadan itu disebut dengan Syahrul Maghfirah. Syahrul Maghfirah niku napa? Bulan ampunan. Bulan Ramadan menika dipun sebat Syahrul Maghfirah. Disebut juga dengan bulan ampunan. Karena siapapun yang orang-orang beriman yang beramal di dalamnya ikhlas untuk mencari ridha dan belas kasihnya Allah akan mendapatkan ampunan. Sebagaimana kata Nabi Shallallahu alaihi wasallam, man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan atas dasar dorongan rasa iman, atas dasar dorongan iman, nggih, di dalam hatinya kepada Allah, wahtisaban dan mengharap-harapkan pahala di sisi Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Dosa-dosanipun ingkang kepengker niku dipun ampuni kalih Allah Subhanahu wa taala. Nek tiyang nika netepi perintahipun Allah taala ingkang namanipun siam. Ingkang dipun catet napa? Imanan wahtisaban. Imanan wahtisaban menika napa? Imanan atas dasar dorongan iman. Dadosipun panjenengan netepi nindakaken siam niku amargi panjenengan yakin bilih niku dipun perintahaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Kalih ngarep-arep ganjaranipun Allah Subhanahu wa taala. Ngarep-arep ganjaranipun saking Allah Subhanahu wa taala. Niku dadosaken kula lan panjenengan sami insyaallah nggih dipun ampuni sedaya dosa-dosanipun ingkang kepengker. Wonten lafadz hadis sanes
Nabi ngendika man qoma, nek wau man soma, soma niku siam, nggih. Nek niki qoma. Man qoma, barang siapa qoma. Mboten semaput, mboten sakit niku qoma. Qoma niku maksudnya qiyamul lail, nggih. Man qoma ramadhana, barang siapa yang berdiri ya salat pada bulan Ramadan imanan wahtisaban, atas dasar dorongan iman dan ngarep-arep nggih mengharap-harap pahala di sisi Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka akan diampuni dosa-dosanya di masa lalu. Masya Allah niki peluang Ibu. Kesempatan ingkang ageng, kesempatan ingkang boten saged dipun sepelekaken. Alah, engko ora Ramadan buri aku ya jek ketemu. Ya yen ketemu. Nek ora kan kula panjenengan sami ngaten iki kan masyaallah. Masing-masing punya ajalipun, masing-masing punya masa aktif. Nek kertu niku enten masa aktif, nek masa aktifipun telas niku boten sagedipun ginakaken. Semanten ugi kula lan panjenengan sami sing mirengaken pengaosan enten masa aktifipun, sing matur ngendika pas pengaosan niku nggih wonten masa aktifipun. Nek masa aktifipun sampun telas, masa hidupnya sudah habis, pun boten saged dipun tawar-tawar. Kula ngeten, kula lan panjenengan ngeten iki Bu, Pak. Niku mboten ngertos esuk lan sore ini lho. Nggih ta? Mboten ngertos benjing lan enjing lan sontenipun. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal seseorang itu telah datang, ya, la yastakhiruna sa'atan, tidak ada yang bisa mengakhirkan sesaat pun, wa la yastaqdimun, dan tidak ada yang bisa memajukan. Uripku seprono seprene kok susah wae. Nggih, esuk sore rumangsaku kok diuyak utang wae misalipun. Nggih. Lah kok terus napa pengin sedo ngunjuk baygon sak botol. Nek dereng mestinipun, dereng wancinipun nggih boten bakal mati, boten bakal sedo, malah entene rugi. Pun bacut ngunjuk baygon nggih lho, boten sedo, mlayuk keten rumah sakit nggih ragat. Ketake malah pengen sedo malah ragate kathah. Opnam termika 3 dina niku nek mboten gadah BPJS nak kraos niku. Ki kancang-kancane dora niliki, misalipun ngoten. Memang nek dereng pesinipun, dereng wancinipun nggih boten saged. Nanging nek tiyang nika sampun dugi wekdalipun, dugi ajalipun, masa aktifipun sampun dugi, sinaosa panjenengan ndelik wonten panggenan ingkang langkung rapet nggih. Pun ten jero masjid ditutup lawange nggih, ten jero niku jek ndelik ning jero lemari nggih. Ten lemari niku tesih enten napa niku lemari niku dilebeti lajeng napa dilebetke mulai ten ruang bawah tanah nipun wancinipun sedo nggih pun mboten saged dipun singkiri ngoten nggih. Maka kedatangan yang namanya maut itu pasti nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang berjiwa itu pasti akan merasakan mati. Mboten enten pengecualian. Nabi men nggih sedo, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam men nggih sedo. Tapi yang paling penting adalah bagaimana kita mempersiapkan diri kita itu agar kita ini bisa menutup usia dengan kebaikan. Bisa menutup usia kita ini dengan ketaatan kepada Allah. Bisa mendapatkan ampunan dari Allah. Meskipun kita di masa lalu punya banyak dosa, punya banyak kesalahan, hari ini kita sesali, hari ini kita tobati, manfaatkan bulan Ramadan untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Manfaataken bulan Ramadan nek saged napa tesih dipun paringi kesempatan manggi bulan Ramadan mila dipun manfaataken sedaya wekdalipun tinggi amal soleh ingkang kathah. Nah niki lho Pak Bu, Ramadan napa kok disebut syahrul maghfirah,
Lah kok disebut dipun sebat bulan ampunan amargi nggih nika. Niku jumbuh kalih kendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng bulan Ramadan menika inggih dipun sebat kanthi bulan dilipat gandakannya amal. Nggih. Dadosipun pahala amal soleh yang kita lakukan di bulan Ramadan ini pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing sunnah dipun itung wajib ganjaranipun. Nggih. Gambarane nek jenengan obo mi godhog mboten enten ndoke, mboten enten iwake, mboten enten sawine niku mie biasa. Bayare 2.000 misalipun. Misal nggih. Lah gandeng niku pas bulan Ramadan nggih. Panjenengan pikantuk mie, tok ndoke, tok ayame, tok sawine niku nek kedahipun reginipun reginipun pinten? Katakanlah napa niku nggih. Jadi diistimewakan betul ngoten lho. Pahala sunnah dilipat gandakan oleh Allah dihitung wajib, apalagi yang wajib. Ngoten niki. Imam An-Nakhai sebagaimana yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali niki dipun serat Bu, Pak. Dipun catet nggih, Imam An-Nakhai. Imam An-Nakhai menika ngendika, lah pangendakanipun Imam An-Nakhai niki dipun tulis dipun serat kalih Imam Ibnu Rajab Al-Hambali wonten kitab Lataiful Ma'arif. Bilih barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan maka pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. 1 hari puasa di bulan Ramadan itu lebih utama langkung sae tinimbang tiyang punika nindakaken siyam cacahe 1000 wonten wulan sanes-sanesipun. Jadi puasa 1 hari di bulan Ramadan itu lebih utama daripada 1000 kali puasa di bulan-bulan yang lain. Nek panjenengan siyam wonten bulan Ramadan menika nggih saking enjing dugi sonten saking terbitipun matahari srengenge ngantos sak napa niku tenggelamipun srengenge mendelipipun srengenge nggih niku siyam nggih. Panjenengan nilaraken daharan, nilaraken unjukan, lan nilaraken perkawis-perkawis ingkang dadosaken siyam punika batal dipun niyati kalih Allah Subhanahu wa taala lan niku wulan Ramadan nggih niku langkung prayogi, langkung utami tinimbang 1000 poso wonten wulan-wulan saksanesipun. Wah, masyaallah. Dados niku nggih kedah sabar ngoten nggih. Nah nek misalipun siam Ramadan awan jam 10 niku pun sambat, wah kok tengok kelintingan kaya ngene gur klurak berarti niku mboten sabar. Nek ajeng ngeluh ngoten niku pun dimpet. Aku ki lagi ibadah. Nggih, aku ki lagi ibadah kalih Allah kok tak rewangi sambat. Mboten kena sambat nek dipun hitung sabar, pengen dihitung sabar mboten angsal sambat ngoten. Pun nek misalipun panjenengan ngraosaken ngelak, panjenengan tujuaken niki ngelak niki kangge Allah. Nek panjenengan sami ngraosaken ingkang naminipun ngelih, jenenge siam niku nggih entene ngelak lan ngelih ngoten lho. Niku pun biasa. Ampun sambat pun pasrahke kalih Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi dipun catet kalih Allah taala kesaenan ngoten lho. Lah nek pun jam 2 siang niku lho ta niku godhone ra karuan. Lagi tengok-tengok ning nggon pinggir masjid kok enek wong nggawa es teh sak plastik iki, kaya ning ngece kae. Pun panjenengan sabar ngoten lho. Sabar niku dipun niataken ibadah kangge Allah Subhanahu wa taala. Lan nebi perkawis-perkawis ingkang dadosaken siam punika batal. Nggih. Niki kan kata-kata bahwa Bapak lan Ibu-ibu, nggih. Maka larangan juga ketika berpuasa itu mohon maaf barangkali ada yang belum paham, barangkali ada yang belum tahu, yaitu melakukan hubungan suami istri di siang hari nalika siam Ramadan. Ngoten niku mengke enten kafarote Pak. Nggih.
Kafarahipun apa? Kafarahipun apa ingkang sepindah bebasaken budak rumiyin. Mengke urutanipun. Nggih. Nek panjenengan misalipun nggih siam Ramadan, lah kok nglampahi perkawis menika sengaja sisan. Lah napa enten sing kang mboten sengaja? Anane dadi niku mergo sengaja. Kecuali nek dipeksa, lah niku benten melih. Tapi enten napa enten Pak Bu? Dipeksa. Nek niku niatipun pun sengaja nggih, niku padahal piyambakipun siam, nggih. Dadosipun wonten kafarahipun nggih menika sepindah bebasaken budak. Bebasaken budak. Nek jaman sakniki mboten enten budak, nggih ta? Bebasaken budak niku nek jaman riyin budak niku dipun sade ten pasar, nggih. Jaman semonten niku nggih ngoten niku. Terus kemudian dibeli, kemudian dibebaskan. Nah, niki setunggal. Atau kalau tidak ada budak saat ini, maka berpuasa 2 bulan berturut-turut. Ngeten nggih. Alasan wong kula poso sesasi menenten sing bolong godha wong wedok digodha bojone ngeten dadi bolong sesasi. Lah kok rong sasi ngeten nggih. Maka kalau 2 bulan puasa berturut-turut tidak bisa, maka memberikan makan 60 orang fakir miskin, memberikan makan kepada mereka. Nggih. Niku perkawis niki wonten zamanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten salah setunggalipun sahabat ingkang napa? Ingkang manggihi Nabi. Ya Nabi, celaka ini ya Nabi. Ya Nabi, cilaka. Lenten apa? Kula nglampahi ngapunten nggih niku wau. Nggih, melakukan hubungan suami istri di siang hari pada bulan Ramadan. Ya sudah kamu membebaskan budak. Enggak bisa. Terus akhirnya apa? Ya wis, poso rong sasi berturut-turut. Ang kula poso sesasi men kenggo napa meleh nek poso rong sasi ngoten lho. Akhirnya apa? Ya sudah memberikan fakir makan kepada 60 orang fakir miskin. Loh Nabi termriki niku nek panjenengan ngertos mboten nenten tiyang ingkang langkung melarat kajabi namung kula tok. Ha terus kula niku sing paling melarat sak daerah mriki. Wah wis nek ngenten iki wis enek sing diandalke blas iki. Poso kon poso ya ora kuat gitu. Napa ken ngeki mangan 60 orang fakir miskin nggih mboten saged. Akhirnya apa namanya? Ya sudah. Karena ternyata saat itu qadarullah ada sahabat yang lain memberikan kurma, kamu berikan kepada orang yang miskin. Ya, ternyata ndak ada, ya PNKB kono weh. Gonen mulih kono. Tapi menurut para ulama orang seperti ini ya saat itu dikategorikan sebagai orang yang tidak mampu. Tapi tidak menutup kemungkinan nanti kalau sudah kaya, kalau sudah mampu, maka itu harus diganti ngoten lho. Dadose jengben pun jenengin donya niku kan kadang sugih kadang marat. Sing sakniki sugih niku dereng tentu sugih terus, enten melarate. Sing sakniki melarat nggih dereng tentu niku melarat terus. Jengben niku enten kesempatan dados tiyang sugih. Lah nalika dados tiyang sugih, kewajiban niku kedah dipun lampahi. Ngoten. Ya wis aku rasa dadi wong sugih engko ndak pok. Niku nggih. Berarti napa niku jenenge? Ra gelem nindakaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho. Dadosipun ingkang namanipun siam niku ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala niki dipun sebat napa kala wau ingkang nomor kalih. Jadi bulan Ramadan niku dipun sebat bulan dilipat gandakannya amal. Puasa 1 hari di bulan Ramadan itu lebih utama daripada 1000 puasa di bulan yang lain. Sedekah juga seperti itu. Sedekah yang dikeluarkan pada bulan Ramadan itu lebih utama daripada 1000 sedekah yang dikeluarkan di bulan yang lainnya. Semanten ugi ingkang namanipun tasbih. Panjenengan ngucapaken subhanallah. Nggih. Niku setunggal kemawon. Ingkang dipun ucapaken wonten wulan Ramadan niku langkung prayogi, langkung utami sinaosa panjenengan lampahi wonten wulan sanesipun jumlahe 1000 ngoten niku. Wonten wulan sanesipun misalipun jenengan dzikir ngantos subhanallah subhanallah ping 1000 nggih.
niku dereng saged ngimbangi setunggal tasbih kemawon ingkang dipun ucapaken nalika wulan Ramadan ngoten nggih. Mila nek masyaallah nek panjenengan kula lan panjenengan sami niku dipun panggihaken kalih wulan Ramadan niki termasuk kesempatan ingkang luar biasa. Mila ampun ngantos benjing niku nek sampun dipun napa panggihaken kalih wulan Ramadan nggih niku kok malah ngapunten rada males-malesan anggenipun amal. Males-malesan anggenipun niku amal niku pripun? Contonipun ngaten. Bibar subuh biasanipun apa? Bibar sahur subuh nggih ta? Kadang malah bar sahur niku terus sare rumiyin, mengke subuhe jam 5:30 gitu. 5:30 mengke wungu lajeng napa? Salat subuh, ngoyake salat subuh. Iku nek jam 7 subuhe ora iso dibedakne antara subuh kali duha niki. Terus bar salat subuh niku sare melih. Ngantos dugi mengke jam 11. Bangun tidur lagi. Terus akhirnya malah dadi tidur lagi. Ngantos ajeng buka niku jek sare. Enten mboten ngoten niku? Enten. Nggih, sasate kadang masalah sebagian panggenan niku kula panggihi napa? Masjid niku nek bar subuhan niku kaya napa? Wonten korban bencana alam niku gletak-gletakan kabeh. Anggere bar subuh ngoten niku sare, terus mengke tangi jam 10 mengke napa niku jenenge rada aras-arasen melih mengke salat zuhur, bar salat zuhur sare melih, bar salat zuhur mengke terus sare, mengke manjing asar, nggih salat asar, terus bar asar sare melih. Jarene kajenge posone mboten krasa. Lho lha pripun iki? Hadosipun mboten ampun males-malesan. Lha sakniku kan jarene tirose tileme tiyang ingkang siam niku dipun itung ibadah. Tirose ngoten Sat. Pripun niku? Lah kok bandingane ngoten. Jadi kalau ada kesempatan yang baik untuk kita gunakan beramal, yaitu kita laksanakan. Perkara perkawis nek panjenengan nalika maos Quran kok keturun kesare, nggih. Lah niku dipun hitung ibadah keturune panjenengan. Jenenge keturunan niku mboten sengaja. Berarti mboten angsal sare, angsal tapi nggih ampun sare terus. Malah nek enten sunnah nggih, siang niku kedah enten sunnah qailulah. Qailulah niku napa, Pak Bu? Qailulah niku sare wonten wekdal siang. Niku sunnah sinaosa namung setengah jam, sinaosa namung sak jam niki kedah enten sarenipun. Nek mboten sare niku mengke masyaallah mempengaruhi kesehatan. Sare wonten wekdal siang niku termasuk sunnah lan niku dipun lampahi kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadosipun Nabi rumiyin nalika siang nggih sare. Bapak-bapak, ibu-ibu nggih ngoten. Nek ibu-ibu nggih napa? Nggih paling kesempatan kalih bapakipun teng griya kajenge sare sinaosa namung setengah jam. Tinggi napa? Mengembalikan energi. Napa malah ibu-ibu niki? Masyaallah. Niku nek biasanipun jam pinten, Bu? Niku krasa ngantuk tenanan niku nggih. Lah niku dipun paringi kesempatan Bapak, nggih. Sing ten griya anake dimongsik gitu. Dipun paringi kesempatan ampun ngantos napa malah nek piyantun ibu niku gawean niku mboten enten enteke babar blas. Anggere wis ngrembug gawean ngoten niku ora enek kendhate. Nggih napa nggih? Nah, sinaosa namung setengah jam niku dipun upayaaken sari, Bu. Niku sunnah. Dipun lampahi, dipun niati netepi sunnahipun Kanjeng Nabi, ngoten. Lajeng Bapak jamaah ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan juga disebut dengan bulannya Quran, Syahrul Quran. Okay. Disebut juga dengan yang namanya bulannya Al-Quran, karena Quran turun di bulan Ramadan. Kalau tanggalnya para ulama berbeda pendapat, tapi yang jelas Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Okay. Insyaallah Quran niku napa? Quran niku kalamullah, perkataanipun pangendikanipun Allah.
al-munazzal ala Rasulillah, yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biwasitati Jibril, dengan perantara malaikat Jibril. Al-muta'abbad bitilawatihi, membacanya dihitung ibadah. Sepindah napa Pak Bu? Al-Qur'an menika pangendikanipun Allah, kalamullah. Pangendikanipun Allah niku mulia. Nggih. Lajeng diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan kita tahu Nabi Muhammad itu adalah manusia yang mulia, penutup dari para nabi dan para rasul. Nabi penutup dari para nabi dan para rasul. Kedudukan beliau sangat tinggi. Benjang niku nggih. Surganipun Allah Subhanahu wa taala niku dipun haramaken kangge para nabi lan para rasul. Kajabi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun mlebeten surga niku. Surga benjang niku dipun haramaken kangge sedaya umat nabi lan para rasul. Kajabi nek umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun mlebet wonten surga punika, ngoten lho. Mila niki nggih berita gembira kagem kula lan panjenengan sami. Kula lan panjenengan sami nika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Kula lan panjenengan sami menika nek netepi perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan rasulipun niki kalebet umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Niki untungipun dados umatipun Nabi Muhammad. Nah, kemudian diturunkan biwasitati Jibril, dengan perantara malaikat Jibril. Ngendikanipun Allah niku mulya, dipun turunaken kalih Nabi Muhammad ingkang mulya, lajeng diturunkan biwasitati Jibril dengan perantara malaikat Jibril, dan malaikat Jibril itu adalah malaikat yang mulia. Diturunkan di bulan yang mulia. Maka siapapun yang berdekat-dekatan dengan Quran, siapapun dia yang berinteraksi dengan Quran, senantiasa mempelajari Quran, saking Iqra nggih boten napa, Iqra setunggal minggah Iqra kalih minggah Iqra 3, Iqra 3 minggah Iqra 6 misalipun nggih. Utawi langsung Quran, Masya Allah, enten gurunipun panjenengan mempelajari nyinaoni Quran, niku insyaallah kedudukan panjenengan niku mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tiyang mukmin, tiyang beriman menika kedudukanipun mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang paling mulia di antara orang-orang beriman itu adalah orang yang paling mengerti Quran. Maka Nabi mengatakan, khairukum, sebaik-baik dari kalian, man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, yaitu yang mempelajari Quran dan mengajarkannya. Umat Islam ini mulia. Sak masjid niki mulia Pak Bu. Dipun muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi yang paling mulia, yang paling istimewa kedudukannya di hadapan Allah taala adalah yang mau mempelajari Quran dan mengajarkannya. Mila nek misalipun nggih enten katakanlah napa nggih enten 10 jenazah. Nggih, 10 jenazah niku sedaya. Niku sinten ingkang sepindah dipun lebetaken wonten tiyang lahat. Dicari mana di antara mereka yang paling hafal Quran. Dipilih. Sebagaimana ketika satu masjid ini ketika masih hidup, datang waktu sholat, mana di antara mereka yang layak dan pantas untuk dijadikan sebagai imam. Maka dipilih yang paling mengerti Quran, yang paling hafal Quran. Nggih. Lah ning enten ingkang langkung sepuh niku Ustaz. Tiyang ingkang langkung sepuh sinaosa mboten hafal Quran apa nggih ajeng ken dadi imam. Kan malah mesakne. Nggih. Dadosipun pathokanipun mboten yuswa. Pathokanipun nggih menika Al-Qur'an ngoten niki. Ane misalipun enten tiyang kalih nggih sak masjid niki enten napa enten sak jaman iki biasane pun pinten jumlahipun? Katakanlah 20 utawi 30 nggih. Lah yang hafal Quran itu 5. Mana di antara mereka yang paling pantas untuk jadi imam? Yang mengerti sunnah. Jadi Quran dulu didahulukan. Kemudian kalau ada di antara mereka yang 5 atau 10 itu hafal Quran semuanya, maka dicari yang paling mengerti sunnah. Lah nek enten sing napa niku jenenge hafal Quran kabeh,
ngerti sunnah kabeh, nggih. Faham hafal Quran semuanya, kemudian faham sunnah semuanya. Mana di antara mereka yang dipilih untuk jadi imam? Maka yang paling pertama kali hijrahnya, ngeten. Yang paling pertama kali lebih awal mengerti tentang Islam, ngeten. Nah niki enten tuntunanipun. Jadi intinya siapapun yang berdekat-dekatan dengan Quran itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mboten ten donya tok, ten akhirat benjang ngoten. Jengban niku ten akhirat niku Pak Bu. Niku tiyang kula lan panjenengan sami niku dipun perintahaken kalih Allah taala ken maos Quran. Lah nalika panjenengan maos Quran niku nggih dadosen benjang ten niku nggih ken maos Quran. Maos Quran ketika membaca Quran satu ayat, dua ayat itu posisinya semakin meninggikan derajatnya. Dadosipun derajate samsaya munggah. Munggah diwaos terus samsaya munggah sampai posisi dia itu berada di akhir ayat yang dia baca. Artinya apa? Semakin banyak yang dia baca dari Quran ini, maka insya Allah akan meninggikan derajatnya. Al-muta'abbad bitilawatihi, membacanya dihitung ibadah. Maka Quran itu Masya Allah selain menjadikan kita mulia di hadapan Allah di dunia dan di akhirat, juga bernilai pahala. Sak huruf Quran niku nilai ini pun dipun reken kalih Allah Ta'ala rumiyin pinten Bu? 10 kebaikan. Panjenengan maos alif lam mim niku sampun 3 huruf, yang mana satu huruf itu berisi 10 kebaikan. Satu huruf dalam Quran itu mengandung 10 kebaikan. Nembe maos alif lam mim. Dadose nek maos alif lam mim niku pinten? 30 kebaikan. Padahal satu kebaikan, setunggal kesainan ingkang dipun reken kalih Allah Subhanahu wa taala niku langkung ageng tinimbang donya lan saisinipun. Panjenengan kadah setunggal kesainan ingkang dipun reken kalih Allah Subhanahu wa taala niku yekti langkung sae tinimbang kula lan panjenengan sami gadah donya lan saisine. Nek tiyang gadah donya lan saisine niki dereng tentu saged dadosaken Allah taala niku ridho. Dereng tentu dadosaken Allah taala niku paring ampun dumateng kula lan panjenengan sami. Nggih? Napa? Lah, nek benten ceritane nek kula lan panjenengan sami menika gadah setunggal kesainan ingkang dipun reken kalih Allah Subhanahu wa taala. Satu kebaikan yang bisa mendatangkan Allah taala, menjadikan Allah taala itu berbelas kasih, maka itu satu kebaikan lebih utama. Lah nek kula lan panjenengan sami maos Al-Fatihah niku sampun pinten huruf? Nek panjenengan sami niku sampun maos Al-Baqarah niku sampun pinten huruf? Nek panjenengan maos bar niku Al-Baqarah surat Ali Imran, bar Ali Imran, An-Nisa, bar An-Nisa pinten niku wong? Nggih. Niku dipun lipat gandakan kalih Allah Subhanahu wa taala, tapi mboten sah dicatet. Dicatet buku iki aku wis maca. Tidak perlu. Biar pahala itu dititipkan kepada Allah pun benjang totalane kalih Allah Subhanahu wa taala ten akhirat ngaten nggih. Tetep panjenengan dipun catet kalih malaikatipun totalanipun benjang ten akhirat ngaten. Sedaya kesainan ingkang kula lan panjenengan lampahi niku dipun catet, lah benjang wonten notanipun. Wonten catetanipun. Sedaya ke perkawis ingkang Allah ingkang dipun lampahi, nggih, tiyang menungso niku nggih dipun catet, lah benjang ten akhirat nggih enten totalanipun ngoten nggih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Jadi orang nanti itu ketika diberikan catatannya dari tangan kanan, maka dia akan dihisab dengan hisab yang mudah. Tapi kalau nanti di akhirat itu orang diberikan catatan dari arah kirinya, naudzubillah niku pun dadi pertondo. Napa mlene nek ngantos dijoroke saking mburi, nyoh iki catatanmu. Masya Allah. Oke. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, kula kinten cekap semanten kemawon ingkang saged dalem maturaken amargi sampun enten ingkang nilik-nilik ijam.
Maklum mboten napa, memang niki ingkang namanipun pengaosan Pak menawi ibu-ibu ten griya nggih sampun dipun tenggo kewajiban sanesipun nggih. Ingkang langkung baku kerawuhan panjenengan punika insyaallah sampun dipun catet kalih Allah taala wonten kesainan sepindah. Lajeng kaping kalihipun ingkang dalem aturaken wonten wekdal punika niku sampun dados pangertosan dumateng kula lan panjenengan sami, enten ingkang nyatet, enten ingkang ngimut-imut. Lah monggo sareng-sareng dipun amalaken, mugi-mugi punika ndadosaken Allah taala nggih ridho dumateng kula lan panjenengan sami. Insyaallah sampun saged dipun pahami Ibu-ibu. Saged nggih insyaallah. Monggo dipun catet. Monggo sareng-sareng ingkang terakhir nggih pungkasan nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi Allah taala paring kesainan dumateng kula lan panjenengan sami, paring keberkahan wonten gesang kula lan panjenengan sami, kagem keluarga panjenengan sami, keturunan, rezeki lan wonten perkawis-perkawis sanesipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wa ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma rzuqnal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqnal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang saged dalem aturaken yen pangapunten mbok menawi kalepatan kekirangan lan sanes-sanesipun. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.